Bangetan. Arane lek wong goblok. SD nek ora lulus kok diwehi sanepan. Ora ngerti. Akhirnya salah tompo kena hukuman. Dan dihancuk ndaran. Ini loh, keren hukuman diane loh. Alah Gusti. Ya ini penak-penak wong turu. Kon mesti jeding. Jan bangetan. Alah. Kalau dia masih ketak nang kene. Nyawangi. Ana wong nang kene barang malah duyui ya ini. Yen. Kene padha rene kene, lumuk-lumuk kene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sampai tangi, Gus. Kan pundi, Gus? Ngomong nek ndi bocah. Bukan budi karo wae. Itu marah, Mas. Lah, Ini kok ngate. Tanya gorong. Kan. Iya, betul. Ya betul, Gus. bocah-bocah ini itu parang. Ya, Buset lo. Petek belek bener. Kere-kere. Macam Ngene lho, Ger. Bocah telu kabeh iki mang tak lumpukne ning kene. Biyen karo wong tuamu iki mah, wong tuamu sak kloron kuwi dititipne marang aku supaya iso ngula wentak sampean-sampean kuwi kabeh. Dadi ngene lho, Ger. Kowe iki kabeh iki sik padha enom-enom kabeh. Ibarat jangkahmu ya sik amba. Dadi nih kowe aja sungkan-sungkan lek mung golek pengalaman. Aja lumuh-lumuh lek mung golek kawero. Amarga ngene lho, Ger. Patokane wong urip kuwi sebenarnya penak lho, Ger. Lek kowe ora gelem dijiwit, ya aja sampe jiwit. Ngerti kan? Paham to? Iki maksud kula. Mergo wong nandur kuwi bakale ngundha. Paham to, Ger? Paham, Gus. Ya wis ki kono budal kono, apa sing tandangi, sing apa sing arep diayahi. Wis kendang kek budal. Monggo sik ya. Cetamu apa lho? Yen terus nih ora-ora kemang. Ya, sapi ya. Pun, parang pun, Gus, parang. enggak. Bau Tapi piketmu lagi ngawut ya. dino apa ting, Mang? Wong dijat, Pak. Ki mung dina napa ki, Mang? Senin kowe, Selasa aku, Rebo celeker, Kamis kowe, Jumat celeker, Setu. Rasa aku ganjel to iki. Ganjil piye lho? Rungokno aku pengmu. Senin kowe, Senin aku. Selasa aku, Rebo celeker. Terus Kamis kowe neh. Jumat celeker. Ya ta. Iki enek sing kleru iki. Kleru apa? Telitine iki. Senin aku. Heeh. Selasa kowe. Rebo ceker. Iya. Kamis kowe. Kamis aku. Heeh. Jemuahe prayo jatahmu to. Ora, jemuah kita tanggal abang, aku pre.
Men itu kan ya. Jangan. Saiki waktu Yamene jadwal piket undang telit-telit dong. Nah, yai arep bersih-bersih Angga Setiawan. Oh, Udah berani orang duwe. Ya wis lho. ya artis Korea model. Ini bagus ini Dinarum Randy. Sayang ngarani. Jarum. Yangga masa depanku. Nama Jaka. Ya ngene. Alah sementing ya resik ngono. Wah. Sampai ke kocok. Dek Arum kau cintaku, aku di sini menantimu. Ini apa-apa. Ku cinta. Kayak kocok. Ini Jaka lara lek nukokane Mbah Mbiyen. Kon iki sangu ngene guse. Sing bagus Dek Arum rek sayang to ya. Rom. Cintaku. Jen. Masa se. Oke lah. Kok ngapeli Dek Arum? Ning kan. Sik. Dek Arum, panggah Dek Arum. Iki pelenge iki kan kinclong. Kayak apa-apa nggak sebul. Kok modot di sebul. Oh. Piket aja piket. Tidak mending blas. Ada. Risil aku kena. Wah. Tas metu jan gurih mendian iki. Sanget-sanget tok. Ya. Wah. Beletong tenan iki. Alah, sepet. Boh. Rezeki apa yang ini iki ya? Teletong barang ini kelas ini. Wah, sumpene. Saiki ngene. Enggane omah wis mari. Heeh. Aku wis mari korah-korah. Kowe mari nyapa iki, Mang? Teletongan. Raiku. Aku mesti omah beres. Saiki dhewe karek ngayahi tanggungane sik kurang sitok. Apa? Ya ngarit lah. Kucluk ya. Mbahne kelibur aku. Sapimu arep pakan mie piye? Lah, Timbane seneni Gus ora malah bosak aduh. orang anu ning kene gah ngaret orang iki. Lempok. Ngene. Aku ndek wis ngarit ning sapi. Heeh. Kowe wedhus lah gendul pas ngarit ning kelinci prep penak. Saiki adewe home. Heeh. Ya iya no. Kena adil yo. Kowe Kena wani adil. ora? Sing kalah. Cilik dhewe ta? Ya. Sing kalah ya Ya sapi. sing kalah no. yo sapi no. Ngarep lepek kiang gitu ya. Pangarepe golek penakmu ya dibejal kancamu. Serapena prasa kuwi. Iya, Jajal ya. Hom pimpo layum gambreng. Nah, Aku. nyapa Lah, menang lah. kabeh murah kok jajar wong lho. Petekku ireng ya.
Yo nah. Pisang kas. Selak sore yo. Iya. Om pimpa layum kambreng. Main aku. Lah kok panggah padha iki piye to? Gilane cukup. Nah, pisang kas. Ayo. Om pimpa layum kambreng. Ah, aku menang. Kowe apa? Yang ngerti kelinci no. Kowe sapi tadi? Kelinci, wedhus, sapi. Ya ora, kowe ndek iki kan tas Kowe ngerit nih sapian. kelinci. Anda iki urung tau ngerit nih sapi. Kudune sut sik wong loro. Engko sing menang lagi wedhus. Ngono Kowe ya. lelas sapi. Terus engko sing sapi sapa? Suwan nih kok sak sore ya. Ndang ayo cepet, selak sore selak udan. Wes, adil Yo, lah. yo, Adil, yo, budal, Iya. budal. Yes, Jos. Sapi. Wedhus. Si ahmu ki lho. Jor. Sik to. Keamanan nih pakai. Ini nah. Cepetan deh. Angga, jangan begitu dong, Angga. Lah. Angga. Dong. Lah kayak bocah kayak adek dangglong to. Lah wong pedah malah tinggal ning ndi ya? Kok malah pilih mlaku. Lah piye to, Bo? Karepmu lho. Orang ngerasa nih, lawan Rea Angga. Rewel njaluk sontek gedak. Tak ditemi Sukarti kan lho. Lah mau apane? Wah, capek piye lho Rea. Dislah molor terus ngesleng koyo. Aduh, weh, pusaka aku cepet. Duh, siat lagi. Cek. Mangkane to nyambut gawe lek budale Suloyo wis pangkas Suloyo. Jangan kojur. Jo, jangan. Kowe engko wis malah selak arep udan, ora oleh tilas. Iki pokoke tanggungane dhewe lho, ora enak emang-emangan iki. Lah ya cerita. Oh, alah jatuh lagi, Cak. Iki apa iki? Kowe aja sia-sia karo aku. Nek kancane oleh perak pisane kebone kancane duwaki. Ngarit ragu dak ya, Wek. Ora gutak ya ben. Iya, lambe. Ngene aku wis dinter karo mara tuwa. Alah. Gede kowe kok. Apa? Apa? Kowe karo sapa? Kowe karo perasaan muni. Udah, udah. Ngenyek le. Muni lah bancar, rungono. Nyapa? Cintaku lho. Aduh. Urung mesti wong Lah sukatku kok gowo mangklakmu ya. ya wis. Iki wis dadi nak aku. Urusanku iki. Bek. Dah. Coba kayak biangane siklet ya ngono lho. Pacare perot munine ndak beres. Ngomongane. Sapa? Pacare Perot? Kowe lho. Asine karo perot cinta mati to ya, An. Lah aku raya arum. Ngincer aku cukup Lek ngarep iki rono lho. Penting iki kancane wek. kurang ajar. Kurang ajar. Karo kancane kok enggak belum rukun. Dek arum. Kayak duwe arum dhewe. Nyapa to nekku wek. Urung karuan wis lek gelem. Ya. Aku terus ngising ya. Wes. Kadek dobal wisane. Iya, San. Tapi soleh lek ngarep itu soleh. Aku tak ngising-ngising suket Iki tanggung aku ya wis mari iki apa soleh bek iki. Ya engko tulung lah anteno dilu ya. Terus ana suketku aku tak nganu sik. Ngising sik dilu ya. Oh ya wis mari anu. Dobol. Ya wis ngising-ngising. Cah ra genah ya ngono. Jawanane wong kok gimbal Aku arep balas dendam arep pindho. nyawa. Ora ro isuk mau diuyu ya atar-atar. Dukom guse ya. Nem matane gendel lho. Ana wong ndoprok ning anu iso diuyu nggugah kancane carane ora ngono kuwi. Ndak.
Iya sih nek balas dendam. Mau bocah kae di anu kudune Ndre. Apa? Piye? Jarae ganti balas dendam. Ya genah nah, aku ya trimo ya. Terus saiki kowe dhewe mau duyui ne piye? Bayangno. Yo. Ah gendeng ya, Ndre. Iki dianu wae. Ayo. Oke, tak golek bahan sik. Yo, antene kene. Wah. Lah iki. Iki wis kena balas dendam iki. Bo. Bo. Apa? Iki lewangan ae lho. Ini yo. Stop. Engko jan lek iki gendul genah nyonyor cangkeme lek iki. Pusakaku amen cepot. Terus lekakno kono sik gampang kok kari. Heeh, ngadewe iso nyolong sukete gendul wong ngebekisake dhewe. Oke. Yo. Sitok-sitok ora apa-apa, balik neh yo. Kene lho nyapa kono iki. Yo, kleru kok. Bocah ben klejingan jentang nih. Jek sitok kae lho. Iki kabotan blok. Ora ngumon ora urus. Werek kaya ngono to arep gendul Mas. Ben arep ngajar aku. Wah. Dobel. Bocah wis gampang dobel. Cembok ge dobel. Ya nek bungkuk pentang bungkuk. Ah iya. Bocah rada Ora jatuhan kok. rada song to ndele, ya. Genah lho kae. Kancane hukum Gus lho, wis hukum. Lah trek salahmu dhewe to ora Ya apa salahku? Lha umume lek wong mlebu jeding lampu dimpakne. Delok sik. Ora Ya. syukur nguyuh kayak manut kan aturan. Namanya rezeki. Ki kok dobol tenan to. Wong iki wis gampang dobel cembok ngene lho. Ora apa-apa. Engko wong lek mureh, engko wong lek mureng-mureng. Wis iki. Inget gak dhewe? Hah? Inget gak dhewe? Ya iya no. Aduh sekali-sekali ngakali. Ben utah. Utah nek Ketek belek iki ngono kae. cahe biane cilet tok, Dre. Wah, piye to, Kan? Lho kok mau tali sacetno ya. Aku mbiyen pas dek nang omah ora tau kok. Ngarep ngene iki. Mari, Bro. Nah, ngono ae. Lah aku cek sitok lho mangklekmu ya. Endi to? Wah, telu to taline. Ranjang coba. Oh, bakal. Lah tremo apa pas, Cok? Ngono kan brodol pisan lejingan. Oh iya. Hmm. Iki kok lek men bodol dalan kan benak nih wong. Ngono wis ngene. Iya jangat. Aku gen jangat ono dhewe. Suara kiri ben. Ya. Ayo dibalik, dibalik. Wes, cukup padhe ayo balik. Ayo. Aduh. Napa? Bisa dobel. Mencret aku. Amine. Kakek sambelas ini yo. Ora cewek we. Kudu jati. Pah. Pori sumpah. Ngoproy wong ada koyo ngono. Rasane kaya diambil. Joncok lho. Suketmu tak taleni. Ya sebentar suan ya. Oh, aku tak balik dhisik karo Ibu. Ya, lah aku ini pelaku tenan iki. Mlaku no ora mesakne karo Ibu. Wis kokono nyurung pedah Aku rene amo. Pedah kok dalem Sukarti, aku ndak mampir Sukarti. Lah kono kuwi engko sik dawa lho ngurusi pedah Ibu barang. Wis aku titip arete ya. Ya wis, enak gawane. Arete gak ono. Aku dhisik aku. Ya. Kaya ngene ya abot ya. Aduh. Bocah-bocah wis balik. Jas banget tenan. Arep bola. Masak lah. Langsung berewang lagi. Ampun iki jane napane to iki? Oh, tatah jan.
Nggak berperi kemanusiaan. Ya ampun, iki jane sini apa iki? Jangan curiga gue. Udah lihat aja. Nanti tali nih enggak? Duh. Lumbrai menungso. Iki jane apa ya isine ya? Karena lumbrai menungso iki. Jane curiga lho cah-cah loro emang aku. Wis kancane kon mlaku. Wis ra dibarengi peda. Kasih pecahan duwe. Oh, ngantuk jaran nak trene. Iki kelakuan opo yang ini? Wah, delon dhewe kok omah. Ini, buaya. Buka puasa. Jadi, bisa mang jauh. Mau nandur bakal ngunduh. Kayak pitik kurok kayak mangi. Kacil semuanya aku loh. Berarti kayak wayah ngunduh kali. Jual. Gini sukoco. Bisa nggak apa gini arum cintaku. Kita kok mending lagi. Ya, bener sukoco. Pitik iki ae. Wis nandur aku padha wis ngopeni lagi wayah manen. Nah, terus sukoco. Gitu capek mengatur. Duh, sangat siap. Leki, sini sayang. Ayo. Ikut sama Om ya. Weh. Jangan resiin weh malah melayu kurang ajar. Leki. Malah galap pasti. Kena kowe. Iki enggak jual pisan lho piye ya iki. Ora lho. Aku kan mau jare piye, arek watu koyo ngono sak mono biyane. Salah, Kelakuan iki gue lho. asli Apa piye? to? Yo. Asli iku. Aku Menungso. gue lho ajar cah ra kendel ngono kae. Lha kek bene pitik bunga-bunga kek apa kek? Ojo ndol kadang. Oh, dan jual Kalau masuk kocok, dia apa yang naruh gitu ya. Ini salah. Ini pitik wae kalau dikanang nek kae ribu kae. Pas. Lah guys, enggak 14 lho ngono kae. Kena ngono kae. Guys melanggar asusila lho ngono kae. Pelanggaran tak seto. Ini bocah kebelet rabi pikirannya kok kawin ae. Kamu negose lah ngono ya. Kamu negose ya. Yo, Wah, serap bener ya. Yuk. bener ae. pitik, Bos. Apa? Betul pitik. Belum piro lagi? Pirang ini, Bos. Terus jreganku. Kan. Terus pitik. Betul pitik juragan. Kan? Piye iki? Betul pitik kan. Wah. Jaluk piro lho ngene iki? Pirang. 300 payah kan. Wah. Enggak teko iki. Lari barang ora genep. Iya, piro to kan. Wis 20.000 piye iki? Lho. Apa? 20.000 ya? Iki selame wis. Pol lah iki. Wah, ya sudah kan.
selawe iki wan iku. Wis, mbok ning bakul liya sik kono. Tambahan to. Tenan sak tambahi lek no. Hampir 2000 ya. Ya ini lho lah. Tidak mau panggil ini lah. Wis tenan iki mare iki lare barange wis kelong loro, sing kene kelong telu. Bundute kelong sitok. Ya ini lho. Go. Ndeleh ning ndi? Boleh kan akeh lho Bos coba. Mare lare kelong sitok lho. Wah, asik banget tenan. Dong iki. Kita tambahi iki. Iki ora beneh ngono wis ndak teko sakmono kuwi. Pira 17. Wis larang mulai ngono. Calone. Windel juraganmu lho sing petong. Lah. Terus juraganmu. Hati-hati lho ya, Le. Coba. Kurungan nang mburi. Yes, masak keren. Ini Mbak Arum. Kok Mbak Arum? Arum cintaku. Ngene opo wis. Hampir. Minyak wangi siap. Oke, jangan lupa yang ini. Tiara alhamdulillah. Oke. Sempurna. Go Mas susuke. Nggih, Sun, Bos. Nggih. Oh, alah. Duwe kira 14.000. Arep tak tukokno apa wis duwe sakmene. Jan telek kicak. Kok celak niku pitik ya murah ya, Ram. Nyacat tok. Jan. Ya ana silet ta terus. Aduh, angga. Bos karo ngahnya endi ya ini kok. Nang teko. Biasanya yang ini lo tambah kuning kono lho. Hei. Wah, iki malah Bos. cangkruk. Kamu tak kono apa? Wis to. Wis gampang iki. Mang wis Lah. ngomongne. Iya to, Sre. Wis tak omongne ngah mau lho. Oh, ngasono. Heeh. Iki maca opo premane oleh tapi macake mbok sing biasa. Ya apa ya ngene. Beh, Piye ta, Bos? Maksudnya? maksudnya preman tapi ya sing penampilane ya rada rapi ini. Cewek-cewek iki karo kowe kira wedi ngene. Oh, heeh. Piye, Beh? Iki saka mantenan ya? Wis. Endi kok ora teko-teko? Mang tak omongi to wonge. Engko anu dhewe apa ngene jenenge? Aku nggih tulisan Oh, kok ini. tulisan. Mergo niki lek lagi ngene ngono iki kawasan awake dhewe nggih dolan cilik-cilik lho. Ora nek wibawane. Tapi mang wis tak omongi awon. Tak omongi. Terus tak omongi to tak tinggal ning anu. Tak tinggal ning cakul sik. Gitaran. Nggo telepon ora wong iki? Telepon. Gua nang gua apa ya? Tak telepone. Mantel benda. Nah, sinyalnya apa orang? Ora Bisa kena nih, wis. Pak. Nah, Wis ning dalan iki paling. Wis rene tenan ta, wis rene to. Wis ning dalan paling. Masa aku masak ini mbok seneni, Bos? Padahal wong apik lho masak ini. Iya ya, maksudnya preman ricak tapi ya rada sing sopan titik lho maksudnya. Delok-delok gene lho maksudnya. Nah, gitu lu kan apik ngono. Nanya, Bos, timbang gadut. Apa? Jane yo masuk jane karo ngenteni. Nah, Ya suwi ram telepon jarak kena. Ya wis, Jang, nyanyi sing lagu anyar ya. sing rapat Wis ora duweni lho. Yo, apa lagu sapa iki? Lagune Pengadal. kancaku kono ada. Wayah sore katon sumilir angine tak titipke kangen marang
pirane mergo ra kuat gonku ngempet rasa lha iki lho bocah entek kan mangpah Jadi oh ya pinter nulis ngomong gitu. itu samu dhewe kok njaluk tulung wong neh kowe tuku ya, Mang. wah tuku duit Nyolong mangsa ra tau entuk gak duit Lah ya nyolong. wis sudah dipasang ngendi kono Nanti kena. kene aja tapi kowe ra nggo alat lho Sekarang kok kan buri ngono lho, Sek. oh mburi sik ngono ra Kan buri. anu sok ben apa sesuk golek paku pasang kene iki sementara mburi karo ora apa sementing wis enek Ono ae. sementing kan kene wis markas awake dhewe wis enek nganune enek jenenge ora njejak-jekan Apik lah. kecil Apik ora? apik wis Kena ya. ya mburi wis enek mburi wah wis ora apa-apa wis Ketak ngono. ketok wah Apik ora? apik Ning ya. terus saiki masalah sitok Piye? masalah iki awake dhewe bener preman tapi kan yo taat agama ta kan poso ta Iya. kengko buka ora enek danai piye penake Maling ae no. ojo lek maling iki dosa iku malah Betul. kae malah kae Ya sapa kira-kira yo itu? kok enek bocah liwat wis ora peduli sapa iki Gus-gus kuwi Gus-gus kene Gus kuwi kan Gus Dolila lho kuwi kan anak gue akeh lho Dakwane aku lek karo kuwi. tak atasane kok sementing kowe pok enek kuwi liwat lho Aku wis manut kuwi, Bos. Aku ae. lha aku cekaten lho halo kayak pedai kribo kayak anak gue Gus Dolila kuwi lho Mosok to? oh Aku ora tau ro. kok wis cekaten Oh, cekaten. Bisa apa ya? oh Ono sekarang. Aku tak ning kene. Aku ora wani. kok ora enek iku Lah golek wong mana nih piye? tak atasane kok telok aku wis Oke. wong guse tak atas iki wae Ora nyanti. Arep ngene arep cinta aku, Bos. Ora ngerti lek kene daerah kawasan. Ngerti ora? Ora, Bos. Ning kene kudune nggo duit. Nggo duit ora? Ora duwe lho, Bos. Kan duwe. Ora duwe, Bos. Iki. Ora enek, Bos. Lha iki. Apa, Bos, Bos? Utuk, Bos. Iki oh iki. Utuk. Duit iki. Utuk, Bos. Timbung utuk. Utuk. Bos. Ora wedi ora. Peti, Bos. Gimana sikat ning ngene. Ora, Bos. Utuk Apa ya, duwe, Bos. Kenapa iki? Gila. Wah. Apa sono? Nanti le. Anggen arep minta aku, Bos. Kalau cerita aku sapa? Anak Anakku sih. Utuk, Bos. Sapa? Kanca aku, Bos. Sak yang ngene masa ora duwe duit. Iki, Bos. Iki wong anyar iki. Nah, iki anake Gus Dolila iki. Wis duwe-duit iki. Ora duwe, Wah, Bos. iki. Oh, anak Gus to. Anak-anakane iki. Apa anak Gus? Nih, delok duite. Ora duwe, Bos. Kuwi bos atas nang Kudu duwe, Dik. Ora duwe. Kawas aku iki. Ora mau ngei duit. Kowe arep ngene arum ledan ta? Bos. Bledah. Arum kae kawas aku malah ora mau ngei duit. Malah bar ngene iki duite. Ora duwe, Bos. Duwe iki paling. Ora duwe, Bos. Gila. Bos, Bos. Gila. Aduh, Bos. Gila. Bos, Bos, Bos. Yes, iki. Ya. Aduh, opo? Kita nono. Wong telu, ha, sok mben tak jak ngecel karo gendul. Alas dendam aku. Ya, Mas. Ketok iki ya bencong bocah iku kae. Lha wong lanang rambute kaya talangan pitik. Dompete ngene. Iya, dompet koyo ngono ya. Salah sasaran iki. Ya pantes anak Gus Dolila kae. 14.000. Lumayan lah, kena iki suku rujak kok. Ya wis, Bawa dhewe. ya wis. Ora mau tak sakane sik iki. Balik. Gitarmu ya, Go. Oh iya. Ora sing duwe kok malah. Alah. Duit entek. Sing narum. Masalah kembang iki ae timbang. Gak ngopo apa. Iwang arum wis
Demen ya. Angga. Aduh. Kurang ajar. Alhamdulillah. Teko me harum cintaku. Engko wonge di wes tak wae kembang iki. Aduh. Pot. Assalamualaikum. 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 Ning ndi wong iki? Mlebu ya. Enak. Ada. Dan ben. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Mas, sampean tuh Mas, monggo Mas, binara. Sampean terus kok ndi Mas kok dengaran kok ngomong kene. Kakang bingung di Dek. Ya. Pancen aku tulare. Oh, mono. Heeh. Tak coba ngombe sik Mas. Sik ya. Ada ngalih maca sik. Pakai sama dia. Kan. Ken kran. Arum ken. Monggo Mas, tunjuk. Iya deh. Ini ya. Iya Mas. Kasih jan soker manis deh. Kayak sampean. Kayak sama nih saya Mas, Mas. Oh, Dek. Manis apa ya? Kayak aku mau Rene iki mau asline iki aku suwe ya ngetene sampean iki. Mesti sampean ndak krasa. Jadi aku juga kerasa Mas, maksudnya nanti. Masa Dek? Tapi bapakku kita kan Mas, karo mbak-mbakku yang ngelukai. Kaya ngopo ya bae sampean paribasan ya semua. Tak tekad Dek. Ini sayangku padamu. Tenang ya Mas, Rindu. Iya Dek. Dek, tapi sayang karo sampean. Sampean mau ganti pacarku. Belum sampean nambani kembang iki ya. Aku gelem Mas, tapi nek syaratnya Apa Dek? kan aku dulu janji setia karo aku tok. Iya Dek, aku setia karo sampean. Janji. Mari Dek ya. Apa tak ada waktu pun? Mi Pak. Alah kamu dino mangan mie. Ki piro mun regane waktu pun? 2000 saga. Saiki 3.000. Pira apa Pak? Lah mbiyen 2.000 lho. Saiki sembarang-barang mudah Pak. Sembarang muda kaya bacot meng lho mie regane kaya ngono. Ki engko ya doyan lho. Aku? Lah iya lho doyan apa ora kowe? Aku? Oh, nduk. Piye to kijak omong marang angel men to iki? Aku? Aku? Oke, oke. Sampean? Aku?
ya ngono wong ditakoni koyo wong nyapo ditakoni tenanan. Oh ngono. Yo lekne yo, aku yo balik yo. Takoni wong tuwa. Tol pitik ya. Tak mau. Langsung saya. Masa langsung masuk? Gawe kami ini udah disekain loh. Iya mas, masuk. Hati-hati ya. Masuk saya. Iya. Balik yo, balik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah kae lho mbok karo nang omah, tak karo metu nang gitu. Lho, yo ngono nang manten. Salim sik, bapak Iya, saking pergi Pak niku wau. Alah golek mie lho Mbak yu mudomo yo mie kaya ngono tuku 3.000. Wong biyen ku 2.000 mangan teng sisih bulan. Lho, kok enek gak jajarene sapa sing ndang rene lho ki, Mang? Rencang kula Pak niku wau. Walah kancamu tak kira lek sapa.